Karena perempuan itu di halalnya ini, status halalnya oleh Allah didhawuhna fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Jadi perempuan ini termasuk orang yang luar biasa. Kata penggantinya semuanya luar biasa. Ya Haji Zamroji dan keluarga ingkang kula hormati. Niki sesuai kontrak niki boten angsal lami-lami niki. Pergi nak lami-lami niku nggih dosane mboten kalian negara tok, kalian kula nggih dosa ganggune kesuwen mengke. Kula namung badhe matur mungkin wasiat-wasiatipun Mbah Mun sing terkait nikah. Niki khusus kangge Mas Tahsin kalian Mas Abi Darda. Karena kula nu nekuni ilmu tafsir. Kula niku ilmu paling kula kenang saking Mbah Mun tentang ilmu tafsir niku pengganti kata. Ini ki Mas Tahsin kalian Mas Darda tentang nikah nih. Tapi wonten kalimat utawi kata utawi lafat napa la istilahipun. Niku tenggene Quran niku nak ngistilahno nikahul mukminah niku digenti kata al jannah. Jannah maknane swarga. Dados mestine ayat itu ngeten, umpama boten Quran niku bunyine ngeten. Wala tangkihul musyrikati hatta yu'min. Wala amatum mu'minatun khairum mim musyrikati walau a'jabatkum. Mun sak teruse ngantos ulaika yad'una ilan nar wa wallahu yad'u ilal maghfirah. Wa wallahu yad'u ilal jannati wal maghfirati bi izni. Dados Allah niku nglarang nikahul musyrikah, nikahi wong wedok sing musyrikah. Terus Allah matur ulaika yad'una ilan nar, kena nganti nikahi wong musyrikah iku padha karo ngajak ning neraka. Terus Allah dawuh wallahu yad'u ilal jannati wal maghfirati bi izni. Mestine cara alur kata niku wallahu yad'u ila nikahil mukminah. Jadi orang-orang di luar sana niku ngutus jenengan nu nikahi wong kafirah, wong kafir. Allah ngutus nikahi tiyang napa mukminah. Dan itu kata mukminah teng Quran digentos wallahu yad'u ilal jannah. Terus nikah mukminah niku mun hakikate swarga. Jadi saking mulyane nikahil mukminah niku pun disebut Allah niku ilal jannah, maring swarga. Dados penghormatane Allah taala teng ketentuan nikah tiyang mukminah. Meskipun diarani swarga ya resiko. Misale wong ning swarga kok ora duwe dhuwit ku ya lucu. Wong ning swarga kok cerewet ku ya lucu. Terus niki kangge garwa-garwa niku swarga iku ora ana cerewet, ora ana ngamuk. Sing lanang nggih ngoten, wong ning swarga kok kurang nafkah ya ora ana, ning swarga kecukupan kabeh. Tapi apapun niku pelajaran kanggo kula jenengan. Nek wis wani nikah niku kudu ora tenan. Kula niku nikah mulai tahun 2000. Nganti sakniki niku resep sing kula nggih namung hadis tunggal. Ini krungokno Mas Abi Darda, Mas Tahsin. Gini ku dawuh Kanjeng Nabi ketika ngandani sahabat Abdurrahman bin Auf, kadang ngandani Jabir beberapa sahabat. Niku dawuh Kanjeng Nabi halla bikron tula ibuha wa tula ibuka. Kowe nak nikah iku pokoke mula abah iku dolanan. Sebagian riwayat halla bikron tudhahikuka wa tudhahikuha. Kowe rabi prawan, kowe ya guyu, dekne ya guyu. Sebagian riwayat halla bikron tuda ibuha wa tuda ibuka. Dados semua itu mengarah nek es wani nikah niku kudu wani mula abah. Mula abah iku ora penting, ngomong sing ora penting. Dolanan. Kula ngantos sak mangke niku kula nate teng Jombang, nate teng Putih-Putih niku bojo kula ditakoki tamu niku nggih goleki kula. Ngerti-ngerti ning Jombang, kadang ning Jakarta. Mboten nate pamit. Nggih ra disalah cara adat Jawa ra disalah, tapi berhubung ajarane iku mboten serius, akhire nggih mboten salah. Nah niki ra aneh tapi berkah. Mergi nak pamit wong wedok kok kaya abdu zaujah cara Mbah Mun kok. Ora pamit ku ya ora sopan, pamit kaya abdu zaujah. Ketoke ra sopan mbek budak iku mulya ora sopan. Terus niki mboten nasihat niki cerita mawon, sampean nglakoni nggih monggo, mboten nggih mboten napa-napa. Karena seninya nikah niku pancen mula abah. Mboten penting misalnya Mas Tahsin mikir urip ning sarang apa ning Nganjuk, ruwet. Nyai model mubalek apa model dukun ruwet, bangsa diskusi ngoten ruwet.
Nak mubalak ya sak monten niku tarife, nak dukun ya sak monten. Apa model wali. Nah, kula nu seneng model wali. Model wali iku wis ora jelas tapi keramat. Ya, terus kula niku mboten nate model mubalak mboten nate, model dukun mboten nate. Model wali pokoke rezeki kok pangeran, sore pasrah pangeran pun beres. Tapi kula niku percaya hukum akhlak. Mulane kula purun rawuh teng mriki jenengan maturun Pak Zam. Pak Zam niku guru MGS paling lami. Guru mboten nate masayih, mun diundang guru terus. Murid-muridnya Gus Naji, Gus Subab mau diundang Kiai, Pak Zam tuh diundang Pak Zam. Terus guru paling nom. Murid-muridnya mohon pun diundang Syekh. Gus Naji ngundang Syekh. Tapi Pak Zam diundang Pak Zam. Sing ra diawet nang kirane nggih kula nganti sakniki jek diundang Gus ra dibejol. Dadi nek salah ya pantes wong jek Gus dereng Kiai. Tapi Gus ku kalahe mbek Kiai. Tapi Kiai mbek Gus nggih hormat mergo ya seruwet ta niku. Terus kula suwun niki resep kula sedanten sing nikah, aja geman tenanan. Donya iku la ibun walahun, donya iku ora usah tenanan. Sing tenanan ikhlas. Kula bolak-balik dikandani Mbah Mun. Kowe ngiyai tenanan iku bento, sing tenanan iku ikhlase. Kowe mulang kok pengen minterno murid iku ya goblok. Wong sing bakat goblok ya tetep goblok. Entekno metodemu, sing bakat goblok ya tetep goblok. Padha wong wedok iku rata-rata cerewet, entekno nasihatmu ki tetep cerewet. Yes, dianggap nopo ekspresif ngoten. Nak bojomu ngamuk terus banting piring dianggap ekspresif. Memang orang kalau dendam mangkel iku kudu ana ekspresi. Jadi anggap mawon niku ahli akting ngoten mawon. Nak ngamuk iku ya tenanan. Dan banting piring ya rasional timbang banting anakmu atau banting piring. Jadi pokoknya digawe gampang mawon. Riyen niku para sahabat cerita sing terkenal niku. Niku ngadepi wong wedok, ngadepi masyarakat tuh ilmiah. Sekarang tuh orang ndak, orang tuh kehilangan daya ilmiahnya. Karena ini saya ulang lagi, kalau mengke langsung kondur ngapunten ingkang kathah. Karena saya nyiapkan naskah kalau niku badhe wonten semacam kados napa nggih loka karya tafsir lah. Jadi kalau mambe pamit langsung kondur, mergi kula nembe nyiapno. Niki nembe tengah-tengah tapi kula kepengin hormat Pak Zam mau saking dalam 3:30 Pak Burhan. Iya. 3:30 dini hari lala di papak teng Bojonegoro diliwatno mriki pundi po? Temayang dados cepet kula saged mriki cepet. Kula tak cerita secara ilmiah. Dulu niku orang menghadapi istri, ngadepi anak, ngadepi keluarga niku diilmiahkan, tidak emosi. Masyhur itu, kalau sering diceritani para guru-guru, riyen Sayyidah Aisyah itu cemburu sekali ketika Nabi didatangi halah niku dulure Sayyidah Khadijah. Karena Nabi itu sekali dengar suara halah itu ingat Sayyidah Khadijah. Sampai Sayyidah Aisyah itu cemburu, dan ketika cemburu itu jenenge wong wedok, redaksinya itu pasti kasar. Ya Rasulullah, kenapa engkau ingat ajuzan, ingat wanita yang sudah tua, sementara sudah diganti wanita cantik dan perawan, maksudnya Sayyidah Aisyah. Efek dari kalimat itu Sayyidah Fatimah tersinggung karena ibunya disebut apa? Ajuz, orang yang sepuh. Akhirnya Nabi ini membiarkan Aisyah mergi puas sakit menyebut Sayyidah Khadijah ajuz, tapi menghadapi Fatimah, Sayyidah Fatimah ini juga perempuan, nggak terima kalau ibunya disebut ajuz. Niku Nabi cara menghadapi ilmiah. Ya Rasulullah, ajarin saya satu kalimat yang bisa menghentikan Sayyidah Aisyah menghentikan seperti itu. Jawab Nabi geringan oleh jawab Nabi. Kandhani Aisyah, ibumu luwih top, mergo rondo untuk Joko. Kowe ayu kaya apa iku kowe perawan untuk duduh. Dadi enteng mawon ngadepi niku enteng to. Ora kok terus kualat kena ngomong ngono meneh mboten. Wong wedok diancam kualat itu mboten ngefek pun ngerti. Mboten ngefek. Dadi dihadapi secara ilmiah. Akhirnya Aisyah mikir, wong aku ayune ngene piye-piye untuk Kanjeng Nabi ku pun gadah garwa. Khadijah pun rondo angsal napa? Joko. Mun baton niku Sayyidah Aisyah mun mboten nate bakas-bakas malih. Jadi dulu itu orang itu menyelesaikan sesuatu dengan ilmiah. Kalau bolak-balik matur, kowe nak di bojo lagi ngamuk, iku berkah gede. Mergo nak ngamuk iku paling biayane mau sabar tok. Tapi nak rukun malah ngajak ning mall mahal. Jadi podo-podo sampean untuk ganjaran kan, sabar ya untuk ganjaran, ning mall nyenengno bojo ya untuk ganjaran, tapi untuk ganjaran ning mall kan mahal. Nak sabar mboten apa? Biaya. Ya rada jantungan sithik ngoten mawon, tapi kan mboten biaya. Saya punya argumentasi ilmiah dalam hal ini. Dulu Imam Syafi'i itu saya berkali-kali cerita.
Kalau diceritain ini banyak orang mencintai jenengan, alhamdulillah duwe dulur, duwe kanca. Tapi nek diceritani separuh dari kampung ini ya Imam Syafi'i, niku gedeng jenengan. Alhamdulillah ra ngara utang aku wong gedeng. Wong rukun ya ribet, utang dhuwit mergo rukun, nyileh mobil mergo rukun. Tapi nak neng-nengan nak ra ngara utang. Ngadepi anak, ngadepi keluarga niku diilmiahkan, tidak emosi. Masyhur itu, kalau sering diceritani para guru-guru, riyen Sayyidah Aisyah itu cemburu sekali ketika Nabi didatangi halah niku dulure Sayyidah Khadijah. Karena Nabi itu sekali dengar suara halah itu ingat Sayyidah Khadijah. Sampai Sayyidah Aisyah itu cemburu, dan ketika cemburu itu jenenge wong wedok, redaksinya itu pasti kasar. Ya Rasulullah, kenapa engkau ingat ajuzan, ingat wanita yang sudah tua, sementara sudah diganti wanita cantik dan perawan, maksudnya Sayyidah Aisyah. Efek dari kalimat itu Sayyidah Fatimah tersinggung karena ibunya disebut nopo ajuz, orang yang sepuh. Akhirnya Nabi ini membiarkan Aisyah mergi puas saged menyebut Sayyidah Khadijah ajuz, tapi menghadapi Fatimah, Sayyidah Fatimah ini juga perempuan, nggak terima kalau ibunya disebut ajuz. Niku Nabi cara menghadapi ilmiah. Ya Rasulullah, ajarin saya satu kalimat yang bisa menghentikan Sayyidah Aisyah ngendikan seperti itu. Jawab Nabi geringan oleh jawab Nabi. Kandhani Aisyah, ibumu luwih top, mergo rondo untuk Joko. Kowe ayu kaya apa iku kowe perawan untuk duduh. Dadi enteng mawon, ngadepine ku enteng tuh. Ora kok terus kualat kena ngomong ngono meneh mboten. Wong wedok diancam kualat itu mboten ngefek pun ngerti. Mboten ngefek. Jadi dihadapi secara ilmiah. Akhirnya Aisyah mikir, wong aku ayu ning ngene piye-piye untuk Kanjeng Nabi ku pun gadah garwa. Khadijah pun rondo angsal napa? Joko. Pun baton niku Sayyidah Aisyah pun mboten nate bakas-bakas malih. Jadi dulu itu orang itu menyelesaikan sesuatu dengan ilmiah. Kalau bolak-balik matur, kowe nak di bojo lagi ngamuk, iku berkah gede. Mergo nak ngamuk iku paling biayane mau sabar tok. Tapi nak rukun malah ngajak neng mall mahal. Jadi podo-podo sampai untuk ganjaran kan, sabar ya untuk ganjaran. Neng mall nyenengno bojo ya untuk ganjaran, tapi untuk ganjaran neng mall kan mahal. Nak sabar tak boten apa? Biaya. Ya rodok jantungan sithik ngoten mawon, tapi kan boten biaya. Saya punya argumentasi ilmiah dalam hal ini. Dulu Imam Syafi'i itu saya berkali-kali cerita. Kalau diceritain ini banyak orang mencintai jenengan, alhamdulillah duwe dulur, duwe kanca. Tapi nek diceritani separuh dari kampung ini ya Imam Syafi'i, niku gedeng jenengan. Alhamdulillah ra ngara utang aku wong gedeng. Wong rukun ya ribet, utang dhuwit mergo rukun, nyileh mobil mergo rukun. Lah tapi nak neng-nengan nak ra ngara utang. Saiki hikmah akeh ndi, dineng mbek dirukuni. Nak dirukuni diutangi dhuwit, nak dineng ya ora enak dineng tangga. Tapi hikmahe ora ngarah diutangi napa? Duit. Artinya kalau diilmiahkan itu dunia ini normal semua. Ya wow, nak bojomu ngamuk berarti orang arah jaluk belanja, orang arah ngajak neng mall, nak rukun ngajak neng mall, neng bakso. Milih budi ya? Milih rukun atau milih nenengan? Rukun mahal. Sokoke ngoten ta, sokoke urip itu digawe gampang, diilmiahkan. Karena itu sanad. Kula gadah bapak nggih kiai, gadah guru nggih kiai, mbah-mbah kula kiai itu dulu niku kula roh ngadepi donya iku enteng. Saya tuh di kota sering disoal, Gus kenapa sih di daerah-daerah NU kok banyak musola? Kenapa ada jatuh jamaah di masjid? Padahal satu jamaah di masjid kan lebih baik. Kalau Islam kota itu nggak bisa bayangkan ada musola. Bareng kula terangno. Wong biasa ketua itu dadi anak buah ora kepenak. Jadi makmum ning masjid ora dadi anak buah. Kowe ora ora rasane. Jangan-jangan yo bener. Mergo setiap kiai iku digaya-gaya dhewe. Ana sing salat iku kancinge rapati bener kabine elek. Mergo amen dalil inna wa la yang duru ila atsabiku. Jadi apa ora delok klambi, ora delok penampilan, didelok iku ati. Ana sing amen macak wae, macak adus minyakan jare mergo khudzu zinatakum inda kulli napa? Masjid. Macam-macam kiai iku beda-beda. Sampai peneliti sang luar negeri yang ketangklet kula itu, Gus sendakep yang benar itu gimana? Kalau sendakepnya orang Muhammadiyah itu kan standar. Kalau orang NU pusing sih. Ono sing nyekel dadane, ono sing nyekel wetenge, ono kowe ora jelas. Ngono tiap kiai tak takoki, kenapa gak jelas? Nggo nunjukno nak
sendakep ora wajib. Berhubung ora wajib bentuke kudu ora jelas ben gak dadi aturan. Nak dadi pakem jenenge wajib. Lho kliru wae dalil yang lho wis ono ae dalile. Terus kula suwun mas-mas sing nikah sedanten sing pun mbah-mbah sing pun terlambat lan niku usahakan ngadepi bojo niku mula abah karena teks 3 hadis itu, 3 riwayat itu kula apalno pancen karena ini ilmiah. Halla bikron tula ibuha wa tula ibuka, halla bikron tudhikuha wa tudhikuka, halla bikron tuda ibuha wa tuda ibuka. Semua maknanya itu jangan serius. Kula nganti sakniki mulai nikah nganti saiki mboten nate rebukan mbek bojo. Gawe omah iku piye, terus nak lunga kok teknis mboten nate. Kula nek lunga kurang sak jam kadang cerita, melok gak, nak melok ya melok, ora ya ora apa-apa. Kula nggih mboten nate lunga mbek bojo juarang. Pikiran kula sederhana, ning omah awor ning lunga awor berarti nak tukaran niku kan ping pindho ning omah tukaran ning perjalanan tukaran. Tapi nak bareng kan ana jedane. Tapi itu teori loh, sampean ndak harus anut, semua orang kan beda-beda. Kalau gadah kenangan tentang solusi itu, ini kalau kan karena nekuni ilmu, saya akan cerita ilmu. Dulu banyak sahabat kalau ditanya, sifli wajah Rasulillah, coba ceritakan ke saya bagaimana wajahnya Nabi. Sahabat itu menangis. Saya itu tidak pernah melihat Nabi. Kok bisa? Wong jenengan itu sahabat. Haibatanlah, wa ijlalanlah. Saya ini terlalu menghormati beliau sehingga tidak pernah berani menatap wajah beliau. Tapi banyak sahabat yang karena mencintai Nabi itu melihat Nabi sampai tahu alisnya kayak apa, hidungnya kayak apa. Juga saking mencintai Nabi. Artinya sampai nak seneng bojo itu kadang-kadang ora delok 2 tahun. Engko agak roh elek. Wong asline elek nek delok terus kan tambah ketara. Jadi orang itu ndak harus sama cara ngelola emosi, ngelola. Jadi sebenarnya kalau dunia ini diilmiahkan itu semuanya akan baik-baik saja. Jadi sekolah niku kepengen sak saged-sagede kula. Dewe Mbah Mun wau. Piye-piye istilah nikah wong mukmin wis disebut Allah swarga. Wa yad'u ilal jannah. Ning dinggon swarga ya ora ana tukaran, ora ana pisu-pisuan, termasuk ora ana urip susah. Terus niki harus jadi pelajaran. Mulane dewe Mbah Mun ora ana mulya kaya nikahil mukminah. Mergo pengganti katanya itu wa yatu ilal nawa jannah. Mestine kalau wala tangkihul musyrikati hatta yu'min, mestine penggantine wa yatu ila nikahil mukminah. Tapi kata itu diganti wa yatu ilal jannah. Terus niki penghormatan yang luar biasa saking Allah taala. Jadi sekedar nikahul mukminah iku pun ibadah. Wis rawati tahajud lah. Wong potongane ora biasa tahajud. Ngono dawuhe Mbah Mun nak crita niku riyen niku Nabi nak tahajud niku Sayyidah Aisyah niku turu ning ngarepe. Padahal Sayyidah Aisyah ayu perawan, Nabi ki tetep salat. Dawuhe Sayyidah Aisyah niki ora usah dipraktekno, ora ora iso sampe. Dawuhe Sayyidah Aisyah, saya ditanya Nabi, saya sebetulnya kepengen sari-sarian mbek Nabi, mudhojaah itu rilek-rilek mbek Nabi. Tapi fatarok tu hawa ya li hawahu. Tapi saya meninggalkan selera saya demi selerane Kanjeng Nabi. Karena Nabi nu eling pangeran niku pun bojo ayulah niku pun mboten ngefek. Dan Nabi pamit ning Sayyidah Aisyah, "Dari ini ata'abbadu li Rabbi." Wonten sing maca ata'abbad li Rabbi. Mun urusan nahwu lah. Kata mriki kata alumni Ploso niku dari ini ata'abbad dadi jawab apa dadi khal pokoke riwayat itu ada 2, ada yang dari ini ata'abbadu li Rabbi, wonten sing dari ini ata'abbad li Rabbi. Aku pamit ya, aku lagi kangen pangeran tak salat. Terus niki nek sampean kepengin bojomu kangen, wis bengilah jejerlah sampai tinggal tahajud. Engkau arah roh, anakku orang ganteng. Mergo kapan ya eling aku. Tapi anggar bengi dikumpuli terus suwe bosen. Terus riyen niku terus riwayat-riwayat tentang Assalamualaikum daraqaumil mukminin wa inna insyaallah bikum lahikun. Niku kata kitab nerangno Nabi keluar saking dalem. Naluri seorang istri niku wedi nak Nabi niku teng garwa liyane, wong Nabi garwane kathah. Delalah diikuti ternyata Nabi itu teng Baki. Teng Baki terus Nabi matur teng ahlu Baki, Assalamualaikum daraqaumil mukminin wa inna insyaallah bikum lahikun. Niki kangge ibu-ibu, kangge babak sing nembe nikah. Dados garwa-garwane Nabi ku kenangane meskipun sare sak kamar niku kenangane iku roh tahajude Nabi, roh ziarahe Nabi teng Baki. Mulane dawuhe Fathul Bari kitab Sarai Bukhari.
Kenapa Nabi itu istrinya banyak? Di antaranya apa? Wong wedok wong paling nekat cerita eleke sing lanang. Lah Nabi disukani garwa kathah kabeh ku ora ro eleke. Dadi wong Yahudi ku bingung ora eleke Nabi, biasanya sing paling gampang dikorek iku bojo. Lah ternyata bojone Nabi kabeh kenangane iku roh tahajude Nabi. Roh qiyamul laile Nabi nganti hatta waromat qodamahu, nganti sikile iku bengkak. Padahal pas teng dawawi Sayyidah Aisyah, mboten pas teng Saudah. Nah teng Saudah mungkin wong komen. Bangkune ra ditinggal salat teng Saudah iku ayu Aisyah. Niki teng Mulane wong kok dilem bojo iku wong top tenan. Ayo tak polek ibu-ibu tak polek. Tak kon ngelem bojone 5 menit nak iso, tak kei dhuwit. 5 menit mau. Karena wis mesti, misalnya anggar sing sugih mulai kepen wayo. Engko sing melarat yo nyebeli mergo ora ngrejekeni. Engko anggar mulai duwe akeh polahe yo akeh. Wis ora ngarep bener tak jamin. Versi ibu-ibu lho. Terus tapi Nabi itu beda. Nabi niku sakwise intaqala ila rafiqil ala, bahasa gampangnya kapundhut. Nah, bahasa adabe intaqala ila rafiqil ala. Niku kenangane Sayyidah Maimunah, kenangane Sayyidah Sofiyah sedanten. Niku nggih tahajude sampai donga-dongane carane teng dalem, carane badhe sari. Sampeyan iso bayangno bojomu ngriwayatno apike sampeyan. Ya ora ngara iso diriwayatno ora ana faktane, ora ana faktane. Nggih wau. Terus kula suwun masalah nikah niku masalah sing sekedar nikah niku pun ibadah. Karena tadi kata ila nikahil mukminah niku dening Allah taala digentos ilal jannah. Niku eling-eling niki ilmu yang saya tekuni. Terus di antara napa? Di antara ilmu tafsir itu dijelaskan Quran itu sering ada kata pengganti. Nah, kata pengganti itu adalah penghormatannya Allah taala. Begitu juga menyangkut perempuan. Niku ketika seseorang mengabaikan perempuan, menterlantarkan perempuan, itu Allah ngendikan wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Kamu jangan menganggap ayat-ayat Allah Ta'ala itu sebagai mainan. Karena perempuan itu di halalnya ini, status halalnya oleh Allah didhawuhna fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Terus perempuan ini termasuk orang yang luar biasa. Kata penggantinya semuanya luar biasa. Nggih ngoten mawon niki ngregani pemerintah, nggih ngregani kula. Karena kula ini nembe nulis badhe loka karya tafsir, di antara makalah-makalah kula tentang kata pengganti. Nggih wau, pokoke kula suwun sing nikah napa sing pun sepuh sedanten yakinilah bahwa sekedar nikah mukminah niku mun ilal jannah, eling-eling. Lah ciri khas warga iku ora ana tukaran, ora ana kangelan, ora ana debat, pokoknya semuanya nyaman. Nah, di sini pentingnya makalah-makalah baiti jannati, omahku iku swargaku. Swarga kok tukaran, swarga kok ora di dhuwit iku ya ora pantes. Tapi ora usah diterusno. Swarga kok bojo elek sing lanang elek wis. Lah niku ora usah diterusno niku. Tapi yang jelas kula matur mboten saged kata-kata wis niku mawon mugi-mugi barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.